Bagong, dalem kang gareng. Iki ngono tak tamatno. Awakmu kok kaya kurang kepenak iki gene ya ta, Gong? Kene aku lagi kurang bersemangat kang gareng. Kepiye ta, Gong? Awakmu kok tumben-tumben ora bersemangat iki ana apa? Ngene lho Kang Petro. Kepiye ta, Gong? Ngene lho Kang Petro, Kang gareng. Aku ngene ya Gong ya. Aku krungu kabar jarene awakmu iki rak dodolan to Gong. Jane yo iya Kang Gareng. Iki kan bulan Ramadan. Aku berusaha berikhtiar berjualan Kang Gareng, Kang Petro. Tapi nan aku lemes. Lho. Kok iso lemes iki? Kenapa to Gong? Iya to Gong, iya Gong. Kok nganti kowe lemes iki biasane semangatmu membara. Kok tumben-tumben no, Gong? Ngene lho Kang Petro, Kang Gareng. Iki ngono mergo kalah saing Kang Gareng. Lho. Emangnya sing saing-sainganmu iku sapa ta, Gong? Lah piye? Aku ngono pas iku sore-sore ya Kang Gareng, Kang Petro. Aku berjualan kolak. Kolak ana ing pinggir embong. Tapi delala. Nalah ditutna Pak Gundul. Dene ikutan berjualan Kang Gareng. Terus aku terus piye? Kepiye ta Gong maksudmu iki? Maksudmu iki Pak Gundul iki ya padha dodolan ngono. Ngewangi kowe apa piye, Gong? Lah, ngewangi piye? Nalah nyaingi aku kok Kang Gareng, Kang Petro. Aku jualan nang kene. Pak Gundul nalah nang kono, nang ngarepku Kang Gareng. Bagong, dalem Kang Gareng. Sing jenenge berusaha iku ya kabeh wong menungsa, ya padha-padha oleh wae, Gong. Tapi kan yo ora ngono Kang Gareng. Masa padha-padha jualan kolak ya Kang Gareng. Masa bersebelahan ngono Kang Gareng. Iya, tapi ya sing sabar, Gong. Sabar piye? Wong aku kalah kok Kang Gareng. Le. Kok nganti iso kalah karo Pak Gundul iki? Apa daganganmu ora enak to, Gong? Lho, uga ngono Kang Petro. Pak Gundul banting harga. Kok kae bocah tak takonane, Gong. Iya Kang Gareng. Le. Kok pada tumben-tumben ngumpul di sini semuanya. Anak Gareng, si Petro, sahabatku Bagong. Sahabat apane? Aja ngono, Gong. Pak Gundul, kepiye iki Gareng? Apa temenan to? Awakmu iku ya melu dodolan kaya Bagong. Aku iki ngono ya berusaha memanfaatkan momen bulan Ramadan ngono ki Gareng. Aku ya jualan kolak. Tapi kan ya aku gak bermaksud menyaingi Bagong lho. Aku gak punya maksud ngono. Pak Gundul, kepiye ki Petro? Iki ngono Bagong lagi ngono mau matur karo Kang Gareng lan karo aku jarene awakmu iki enak-enak Bagong dodolan kok banting hargamu ngono. Ya iki ngono aku ngene yo. Aku kan berusaha piye supaya daganganku laris ngono. Tapi kan yo gak ngono to, Ndul. Masa selisih harga? Emangnya apa kowe gak rugi? Gong, Bagong, aku iki ngono pedagang sing banget lincah, Gong. Kowe nganggo gula apa? Ya gula tenan. Aku gula aromanis. Lho? Iya, engko ora bati. Pak Gundul, siap kowe Gareng. Pantesan Bagong wae kalah. Lah wong selisih hargane beda lho Pak Gundul. Ya piye? Ya aku ya kudu pinter marketing kok. Iya, tapi ngene lho Kang Gareng. Pas iku aku lagi bersedih. Tapi nan delala. Pas Pak Gundul iki wis entek.
Tapi nanti aku Kang Gareng. Iku nuju Kang. Nuju iku. Ngene lho Pak Gunawan Bagong. Ya siap Ki Gareng. Dalem Kang Gareng kepiye? Apa iku rezeki ana sing ngatur Kang Bagong lan Pak Gundul? Iya ya siap. Pancen yo ngono kok. Contone Bagong lan Pak Gundul iki padha-padha adol kolak, ngono to? Ya bener. Bener Kang Gareng. Ya tapi ora usah khawatir. Kabeh iku ana rezekine dhewe. Sepenting jujur ngono kok. Aku ya jujur lho. Tapi pancen yo aku yo ngene Kang yo. Kepiye Dul? Aku iki kan nganu memutar otak, memutar piye carane supayane aku laris. Aku promosi lho, Kang. Promosi ndi, Dul? Nang media sosial. Gaya mundul, Dul. Dongane takong, dongane Kang. Kabeh iku ya butuh promosi. Usaha iku ya kudu promosi lho, Kang. Lan nek arep promosi iku ya apa ngerti. Bener Ki Petro, kabeh iku ya perlu promosi barang. Wong sing adoh ben ngerti, dadine wong padha ngerti, penasaran. Engko nek wis penasaran, dadine tumbas tenan, ngono ra? Aku ngono gak kepikiran teko kono, Ndul. Lah kowe kok angger-angger nampang, angger-angger manggon, angger-angger mangkal. Jaman wis canggih, Gong. Kudune ya promosi ben penasaran. Dadine awake dhewe ya berusaha ngono. Aku ya berusaha lho, Dul. Tapi nek gak ngono, aku rung dunung ngono anak, Dul. Iki ngono aku memanfaatkan dunia media sosial kanggo mempromosikan dagangan, Gong. Bagong Pak Gundul. Apa ya Ki Gareng? Ya, ngene ya Bagong. Dalem Kang Gareng iki ngono salah sujine manfaat jenenge maya Gong. Lho, maksudnya piye Kang Gareng? Contone nek tinggo apik ya iso tinggo promosi barang. Tapi nek tinggo elek ya iso dadi sing ora ngenah Gong. Ngono ya Kang Gareng. Iya. Bener banget iku Gong. Awakmu kudu sinau promosi. Mbok menawa liya dina iki daganganmu laris Gong. Siap Kang Petro. Iku kudune njaruk warah aku Gong. Lah kowe ora gelem dolan nggonku Ndul. Loh. Njaluk warah iku ya sing njaluk warah marang nggonku. Nggawa gula kopi ngono Gong. Walah. Pak Gundul lan Bagong. Dalem Ki Gareng. Dalem Kang Gareng. Ya wis, nek ngono padha sing akur. Senajan dodolanmu padha. Tapi sing jenenge rezeki kuwi ana sing ngatur, Gong. Dadi nek awakmu ya tetep dipenakno atimu. Siap Kang Gareng. Gong, iki ngono aku membuktikan ya. Antarane aku lan kowe iki sak temene enak endi? Masakan kolake. Ternyata ternyata piye, Ndul? Ternyata ketoke laris aku. Wong aku nganggo strategi jitu ngono Gong. Ngono ya Ndul. Iya. Ya wis ngene ya. Iki ngono ya ngene ya Ndul. Kepiye Ki Gareng? Senajan Bagong iki dadi rivalmu dodolan, ya sing gedhe atimu sing gedhe. Mergo Bagong iki bocah genaon ya tulung ngono. Ya duda-dudana sepenting ora ngrugekno konsumen. Ngono Ndul. Contone promosi. Dadine Bagong iki ya lapak iku iso dingerteni para wong-wong sing akeh. Ngono Ndul. Siap Ki Gareng. Senajan aku iki rivalmu lho Gong. Tetep tak bantu. Aku kok. Yen pancen ngono bener-bener banget Gong. Ya Kang Petro iki ya mandongakno. Supayane kabeh iki padha dodolan padha laris kabeh. Lan supayane padha makmur kabeh. Bagong lan Pak Gundul, kepiye Ki Petro? Iki ngono aku ya awat-awati adikku Bagong. Mbok menawa keturun dodolan ya tulung gugah ana. Ya siap. Ya wis.
yen ngono lanjutano ayo Kang tak warai siap dul